Mas Parjo. Pokoknya aku mah nak manggon nang kene terus. Lagi ini toh, Dik. Enak masalah apa toh jane iki? Aku ra iso urip pamor marang wong tuwa. Anane mung kleru wae, Rek. Piye-piye, Dik? Piye? Intine, aku mah urip nang kene. Nak wis seneng aku, ya iya melaku. Sik toh, Dik. Dirembuk sik. Permasalahane apa? Halah. Mosok lho. Jangan kasinen sithike grundel. Ki mau rek asinmen apa dicampuri upele apa piye? Ngono kuwi pantes, Mas. Mbok iki gak mungkin ngomong ngono, Dik. Paling salah krungu kowe. Iya. Ngomong iki ra langsung nang aku. Tapi nang Mbok Desum. Loro atiku, Mas. Disabari sik yo, Dik. Wong tuwa ki ngono kuwi. Aja dilebokno ati. Mangkane to, Mas. Ndang kerja. Bendang di omah dhewe. Sabar nggih, sayang. Muga wae awak dhewe semoga omah dhewe. Saiki ngene wae. Kowe melu aku bali nang mbokku, apa kowe nang kene ngadepi mbokmu? Wis ra kuat tenan aku.